bub alon-alon alon-alon. Kok kentekan napas terus reng-reng. Lah dek ra kentekan napas piye to Mas wong tadahe ya gur semene lho. Ora tabung gas neh. Tabung gas 3 kilo ki rawet kok iya. Iya ora amet. Lah nek sing rodok 12 kilo kae ya Ah, sing gedhe betah kae ya. suwe iya. Lah ngene iki digo ngobos pisan entek kok Mas. Wis Kowe to. rumahmu ya ora padha aku. Lho. Kowe sakmene iki lek ya padha 3 kilo. Astagfirullahaladzim. Wis disekseni piyai kene. Ket taun deknya aku rene gede dhuwur ya Pak yo. Gede dhuwur lah kok dari saiki mengkeret ngene. Genah ning Bandungan anyep nih kok gak yo mengkeret to. Lah iki gareng kok pentil. Bareng kok pentil. Yo gareng ning enek pentile Mas. Aku wis tak antu-antu kapan to iso panggih Kakang Masku sing wis misuwur kondang kaloko. Wah, kondang laris. Sopo to Mas Endi sing ora peksa pyaine Mas Garangan Purwodadi? Kowe kok Mas Garang? Wis terkenal. Mas Gareng kok Mas Garangan. Mas Gareng. Mas Garangan. Gareng ora garangan kok Oh, ya. nek sing- Garangan nyaplok ndasmu ngono. ya jaremu kene marayaku karawitan gending Surakarta ya Surakartan. Heeh. Lah lek Sragen Sragenan. Baginan. Yogja ya ngayogjan. Nek gareng Pak Bu. Dadi ora Wis ora apa-apa garangan lah. Luwung nang apa to. sing doyan pitik mentah mau. Saiki wis doyan ya. Wis doyan lah. Mbak Ning ora Eka jadi. menika sowan Mbak Eka wonten ing Inggih. dusun Mendongan. Mindungan. Kados adat saben Mbak Eka. Nggih Mas Endi. Nggih setahun sepindah mriki ngadani ingkang nami merti dusun. Merti Nggih. dusun. Alhamdulillah. Paring dedonga, paring Nggih, dedonga. saged derek sowan wonten ing Mendongan. Nggih. Mugi-mugi keluarga ageng mriki tansah pinaringan sehat, tuwin keselamatan. Amin, amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tuwin barokah. Amin. Tansah diwehi ati sing ayem tentrem, tansah mesem. Menika sampun ngadani bedhi desa. Nggih. Dalangipun Mas Endi. Siap, Mugi-mugi nggih. tansah kathah rezeki. Amin. Rombongane pringgondani tansah diparingi tentreming ati. Amin, amin, Mbak Eka. Bintang tamune uget-uget pinaringan slamet. Amin. Ugi Mas Jajak tansah pinaringan keluarga ageng mriki cakrak lan saya kompak. Amin. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya. Amin. Tepuk tangan. Kowe kok yo ngerti. Sajake arep sepel iki. Bu, Pak, Heeh. ora usah gumun. Bintang tamu nek ndongakno dawu ora usah gumun, ora regane larang kok. Sing ngomong larang sapa? Sing ngomong iki nek ngomong larang berarti mateni pasaran kono kene. Jare selawe. Selawe. Ya bener selawe. Apa kuwi? Bengi karo ninggal gelungan, Mas. Lu gak sak ndase ya? Gelungan sak ndase pitik barang ngono. Iki mau ana pesen saking Pak Cahyo. Heeh, Pak Kadus. Saking tresnani keluarga mriki, Mm-mm. Pak Cahyo ngersake engko Mbak Eka aja mantuk sik. Lah ngapa? Ape kon ning kene nggo conto kentongan. Kene rung enek kentongane. Ku nek ana Arep dinggo. pengumuman ngono kuwi dikentoni. Leres Mas Endi, nggih menika Piye, Pak kula Eka? badhe damel contoh kentongan. Heeh. Lah menika tabuhe. Ayo tokne tabuhmu. Eh, Sing tabuhmu ra mok tokne sing arep nabuh kentongan piye dhewe ra sehati. oh iya, Ra kudu saling beriri. saling mengentongi. Gemes aku anggere duruh wong gemes gitu tak idoni ae ya. Kok diidoni piye? Mau idoni kobong aku. Mesti tak sayang tak sayang. Suwe ra petuk ya disayang kok ya. Ah, suwe rajamu no. Nggih, sowan malih kula Sowan nek malih. rombongan nggih. Pring gondani. Nggih, menika sampun enten pamundutan. Napa, Mas? Nggih. Assalamualaikum dari panitia nggih, waalaikumsalam. Request caping gunung jengklengaken dipun lajengaken Mas Gareng parian jula-juli. Ah, menika request saking panitia. Nggih. Ora sapa wis sing nulis iki. Panitia kok ya nggih Jenenge lho. sapa tak tekokane bocahe. Lho jenenge ming request dari panitia iki ana tinde 50.000. 50.000 ya ora entuk jula-juli ya, Pak. Jula-juli Jawa Timur ya. Heeh. Juli Jawa Timur. Jawa Timur. Mosok kene Jawa Timur rek 50 ya gur mandek Prodadi to. Ora Ya tau entuke ya gur walang kekek to kene gur Prodadi.
panjenengan rene iki lak ya wis dikanteni kok sik mikir tembang njaluk bonus barang lho. Kanteni apa? Ya dikanteni mesti mrene iki lak ya mesti mbutuhke probiola liyane wis dicekapi para panitia. Aku kleru lek ngregani kok. Lho, kok iso? Aku jagungan karo Pak Cahyo, Piye? Alhamdulillah.